sira mengko bakal ngabdi kelawan Bendoro Ki Murtala ning wilayah Alaselo Maganggatisna. Nggih Pak Gusti. Lah ala dene tujuan sing mengko bakal sira iki dadi salah suwijining dawuh perintah Ki Murtala sedela maning ning Alaselo Maganggatisna bakal nganakaken tradisi acara rawunan. Oh iya. Dadi dikumpulaken batur-batur sira supaya tepung gelang kumpul ning Alaselo Maganggatisna. Bendoro sira pegustine sira bakal nganakaken upacara suci, upacara sakral tepat ning wulan-wulan Rajab tanggal 12 acarane acara rawunan. Nggih Pak Gusti. Ngerti? Ngerti Pak Gusti. Lah yen wis kaya konon, yen sira wis ngerti, saiki Bendoro lan pegustine sira iki bakal merintahkan sira kabeh. Aja sampai suwe sira ki meneng ning kene. Sebab mengko ning perapatan utawa ning sekitare wilayah Selo Maganggatisna ki bakal kumpul kabeh para tokoh-tokoh sepuh sing ning Selo Maganggatisna ada ning gelaran acara rawunan tradisi acara ning bulan Rajab tanggal 12. Oh kaya konon. Nggih Pak Gusti. Siap Pak Gusti. Kok sira ki bakal teku payaran supaya aja sampai sira ki artinya karo bature sira ki anak kanggo celukan. Oh kaya kono. Oh ya cuman sira bae sing dadi pimpinan. Iya. Sira tek arani siapa kakak? Kampleng. Priwen lamun tek arani Kampleng? Kampleng menempili ngarane Pak Gusti. Ai aja Kampleng. Nah, Kampleng. Oh. Kampleng. Ya supaya lebih wibawa tak taruhi sekutu. Kampleng sekutu. Maka sekutu ku bala pasukannya Pak. Ya iya kekuasaan kabeh para wadia para punggawa sing dipimpinin sira. Murah sira tak arane Kampleng sekutu. Terima Pak Gusti. Ya, lah sira gini sing kaya jagir awake iki. Bakal tak arani jangkung sebab sira ki dhuwur kaya konon. Ya wis Gusti. Ya, Sing arane jangkung matur kesuwun kula terima Gusti. lah konon kong ya. Awas Kampleng sekutu lawan sira jangkung. Mengkenen. Apa sing dadi rencanane sira mauka? Kanggo ngundang kini beli nganggo bareng, beli nganggo bende maning. Sedela maning Alaselo Maganggatisna bakal geger, bakal tepung gelang. Masyarakat sing pengen ngadiri tradisi budaya adiluhung sing disebutaken adat budaya rawunan. Bener. Tapi mengkenen Kampleng supaya gelis sira ki mengko teka kanggo ngumpulaken kabeh tokoh-tokoh sepuh terutama tokoh pemuda sing ana ning wilayah Selo Maganggatisna sira ki bakal tak ajak ning pegustine sira ki Murtala ninggalaken wilayah Alaselo Maganggatisna ning waktu kini. Nggih kula siap Pak Gusti. Sebab hitungane ki ning dina Anggara ning dina Selasa Kliwon. Mudah-mudahan kita oleh salah suwijining kebagjan sawise tradisi acara rawunan digelar ning wilayah Alaselo Maganggatisna. Kapan acarane Pak Gusti? Acarane? Iya. Acarane siji sing mengko bakal tak buka ning waktu kini. Nggih. Plan Kula keraken barisan yang kabeh para cocok, kabeh para uger lan para saka sing ana ning Selo Maganggatisna. Ayo nang langgam bayam kering supaya kita bubar sing wilayah Alaselo Maganggatisna. Ayo bubar kabeh kelawan bayam kering ninggalaken wilayah Selo Maganggatisna. nggih Pak Gusti. Mana silane Raja? Ayo. Maju terus pantang mundur memberani kebajikan ning kebajikan ora watak kondi mati ora watak kondi mati Mas Budi kang kali mandewi Mas Budi nopo pinangkas Jangkung kabeh bangsa cucuk bangsa cis mimikku hajahya
diiring lumakune Pak Gusten Ki Murtalaya. Nggih. Bebarengan Joko. Mimiku aja santi mamaku gue gede mamaku cikeru bukan lali ngeman dewi pemuda kertayasan serang pemuda mundur gede bapak eroi gede kanggo aku segede Bapak kaci muslim ekedi Bapak hero Cari bapak bola Bapak dul Minang kami ketua panitia Sempla-sempla lembean luas pantas Serangka sama nekedi Ngokopi ekedi Mamaku aku segede Bapak kanjeng muslim Seorang bapak rorore gede Bapak bola aja lali senawase Mas Kudino ikuti gede Ayah edeno pun dedeno Sing deslan waliman minangka kang ditembak aja laki gawe ngelamun serang kangen topos ngecanan mama suri astini saking lawas beceladen aja lisa lawas Takdir bisa dipungkir Kadar bisa ditolak Bapak Nursin bos didiekeun Bapak dul bapak bonan Kang kati muslime gede Mas Udin dewek nokipun Sing paling emang Petis manis pelintang meneng kaca Enak pisan saucape Masa ucape Kacung yogi Sing ngarani Korea Papayosi gede ngajalali Papakusna bapak lama Dunia gede sing de budaya Jawi Mamaku Haji Kairun Mimikku Haja Santi gede Mamaku mundur pesisir Kang Bobo Agus Bapak Dul Bapak Bolang Bapak Ero Mamaku Haji Kairun Mimiku aja santek di Serangkangku aku segede Bapak Roro Mas Udin aja lali salawasi Serang pemuda mundur pesisir gede kang ditembangi pemuda kertayasan aja lali sopi nomelis bos sepang cipedang kanam dewek kang topos ngecanan dae Astagfirullahaladzim.
no kayu kawunganten delengaken seno nambah dina wetengane nambah gede bakal kone priwen kin-kinok nasibe kawunganten Serang ngai denok bonde denok sing 95 sing ditembangi sementara sing jadi guru lakine senok kaya dene Gusti Sesarip Hidayatullah laka kabar kelawan beritane ninggalaken no kayu kawunganten mangka-mangka senok wis ninggalaken keyakinane wong tua kaya dene Begawan Srosoan Gabautan ning leleran lakon urip kang sabar wong sabar langkalane kenke wis weruh durung kadaane kawunganten semono wetengan wis gedene kaya wong tuane Senok Ki Begawan Srosoanku Justru sing mantak dadi beban pikirane kawunganten be. Rama Begawan Srosoan durung ngaweruhi yen be kawunganten waktu yen lagi ngandung. Sirine digamati adate digawangi Ketambah-tambah sing dadi guru laki. Apakah belian rasa pengen tetilik pikonon karo si jabang bayi? Apakah orang rindu karo kawunganten bi kang masih Sarip Hidayatullah? Rasa beban pikiran kawunganten bakal kaya dene bi. Sesepuh mundu serang pemuda mundu aja lali selawas kawitan gawe lantaran Senok ora bisa dipenggah nalika waktu kenalan kelawan Sesarip Hidayatullah ning bibinya nyemno mulane ana bebasa nasi sudah menjadi bubur beli mungkin bakal dadi segamaning nok aja sampai ngorbanaken jabang bayi sing masih ana ning jero wetengan jare kawani berbuat Senok kudu wani tanggung jawab bayi Katir beli bisa dipungkir kadar beli bisa dipungkir singaran wong meteng sejene kaya kita wong gawe tape no kayu kawunganten bakate wong gawe tape nambah dina nambah minggu ya nambah kempes tapi bakate wong meteng nambah dina nambah wulan ya suwe-suwe makone lahir no oh denok Terusan jare bibi nyanyang lebih bagus kepriwen kawunganten bi saumpamaken mah yen bawah wong tuane Senok Begawan Srosoan yen weruh kawunganten
lagi ngandung ya kudu terus terang nok. Aja sampai artine jabang bayi lahir sehingga dadi korbane wong tuane senok. Mamaku Haji Kairun serang mimiku Haja Santi Keding Kangku Agus Berarti kawunganten kudu ngomong sing saestune konon Bi. Ya iya kudu terang-terangan. Cak bakat wis kejadian kayak kenen. Misalnya senok pengen tekan ning Cirebon. Antara Banten ujung kulon kelawan Cirebon ku ado nok. Oh, tau li arep takon-takon ning sapa ning kananeku. Pasti nek sing aran Sesarip Hidayatullah ku kaluwargane ya akeh bayi. Wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketarakan atau bos isanada pasti kebenaran. Baranganmu setelah tak hitung Bi. Bobotannya kawunganten kaya sedelat maning ki Bi. Si jabang bayi ki bakale babar Bi. Bakal lahir ya iya bakal lahir nok. Beli mungkin jabang bayar menang baning sejerone wetengku. Ya pasti kari ninggal nunggu waktu bayi. Serengkan Nur Cebos Martabak Pancawarna Keding Serengkan Tu Agus Keding Kang Kaji Muslim. Padahal mabining harapan ya Bi. Kang masih Sarip Hidayatullah kumene. Ya iya sebenarnya malamun je wong lanang ana tanggung jawab ya kah. Rumah duwe keluarga ora. Ya tetilik belikah. Ya mbu hari masalah ngirimi sandang pangan mah ya padu nengok be waras ta beli. Apa aja-aja Kang Mas Sarip Hidayatullah ki wis kelalen yen bedwe keluarga kawunganten Bi. Nembe sadar senokku ya. Kien sing darani wong lanang lecek lenong. Apa lecek lenong? Kiyeng macek sungkan mong-mong. Kin ki bakate wis kejadian jebral metu ning jabang bayi. Kunku sapa sing bakal repot, sapa sing bakal ripuku? Ya termasuk senok. Lamun wong tuane senok ngrestoni perkawinane senok kelawan Sesarip Hidayatullah ya berarti wong tuane senok bakal duwe beban ning ananku. Tapi dakat semono wis nok. Senok aja nemen-nemen dipikiri nok. Artinya lamun senok kawung anten nemen-nemen dipikiri kone mantak dadi kenang penyakit. Apa maningkin senok duwe kandungan ora? Tinggal kari nunggu waktu baik. Bakate wong tuane lara, bakate wong tuane sakit, jabang bayi ning jero weteng melu lara ning anok. Rasa ning anan. Wow. Painganan biya. Bakasan tengah wengi bakal lagi lap kelingan kalau sing dadi guru laki. Tinem tuh nangis kawungantem deh. Kunko. Ya weteng ki gambar rasa ki lara Bi. Ya iya bagian jabang bayi masih ana ning jero weteng gak kiningan bocah ki lamun jana wong tua lanange mah pengen disayang, pengen dimanja, kunku pengen dielus-elus. Wow, miskin mak iku banyu matane usapen. Agi apa kunku nangis-nangisan kadingku. Hajak sebab kelingana waktu senok lagi ketemu kelawan Sesarip. Ora ini ora kana bibikah menggah nasihati ngelingaken karena senoke maksa karena demen senok kelawan Sesarip. Alah aja bibi kun mau urusan metungguri je karo wong tua mah ya wis ning lebakien senokku ana bebasa ngundu yang panggawe kudu terus terang nok. Ya wis
Tapi yang seumpama kau ngantene terus terang toli sampai nerewangan ngomong ya Pi. Ya, iya pasti ngrewangi toli jareka segalak-galakane satuan macan ya. Oh, beli mungkin macan tahu maksane anakku. Apa maning wong tuane senok sifatnya manusia biasa, pasti lamun senok terus terang mah kok gak beli bakal nyewot nok. Padahal Mas selalu tak tutupi. Ya. Tambah dina, tambah gede kelambi, tambah meler ora kemot Pi. Kan kabak aja wong tuane senok teka ora kan kapengen kandak karo senok selalu mungkur. Bibi gak ngerti kan nyusupaken wetengane senok ora kan kah? Iya Pi. Ya yakin mau wis digawe seneng, digawe bunga. Kapan waktune Sesarip lamun masih sayang, lamun masih seneng kelawan senok pasti kok gak bakal teka nok. Oh. Kelingan beli senok waktu kenalan kelawan Sesarip, senok kan sering sesenengan kah? Iya tetembangan. Justru kuan gawe kebayang bayak Upi. Uno ya. Terus kelingana ketemu kelawan batur-batur senok ayu disapa nok. Ya pirang-pirang si anu nemah. Iya kuan sing gawe ngibur atine senok mah batur nok. Ya wis. Kayak Kang Udin sing Karang Kendal wis nyanding anane ngiringan. Ganti gabe. Iya ya nok Krotok bae. prakak bae ki. Khususnya kanggo segenap panitia sing sampun repot-repot. Terus maning beli ketinggalan karo bapane Apipa, Ya nok. sedulur dewe, Bapak suwun done geding dihormati, nok opi sing duwe rekobo. Terus kanggo Mimi Hajat Sarini nok sing duwe nok cincin. Ini aja cari nok cinse geding dihormati. Mas Erman Yayu Caci. Aye denok bunda lebih gaul, ayah lebih gaul. Iya karo ayahe Agus, ibuke Agus wong du mampir nok. Kanggo nok dara. Teh darai geding komandan muda disenggol. Ayang Anita nok. Pi Non. toli rasane kayakinin temen si Pi bakasan demen tak simpenku. Bahwa rasa ki ngebatin, baby aja nak kawungan tune kangen Pi. Oh nok. Pendem bining angen-angen. Rasa kangen nek kawunganten karo Kang Mas Sesarip Hidayatullah. Aja sok ngomong kaya kono nok nek pipin nyanyi memelu ngenes nok aja dieling-eling Sesarip ku nok. Astagfirullahaladzim. Iku wong tuane senok teka. Rama Ya Allah. sing mau tabur. Nembe bae teka nok yambu bibi ngomong mau kaindana kakrungu tak beli ya. Lagi kandang apa? Anu sun ya arane kakula wong bujang mong anak sampean ya tak lilipur wis aja dieling-eling sun senok ora duwe wong tua wadon ajar ka anak bibi nyanyem sun Ya yang